nak jahit catul jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji telot jahit nak jahit catul jahiti kuntul cari keri siji abang-abang kendera londong kita citi kuburan mayit lambi abang kita domoto wedah bubur golek duit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji tolak jahit nak jahit jatuh jahiti kuntul doke banyak doke batul keri siji wis suwe ora kejamu jamu pisan godhong-godhong meniran wis suwe ora ketemu topeng rimba tusuk ragilan jahit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji telot jahit nak jahit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji wis suwe ora jamu jamu pisan godhong-godhong telong wis suwe ora ketemu pisan mung gawe kelong jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji telot jahit nak jahit jatuh jahiti kuntul cari doke batul keri siji abang-abang kendera londong kita sate kuburan mayit kami abang kita domoto wedah bubur golek duit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji telot jahit nak jahit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji wis suwe ora jamu jamu pisan godhong-godhong kepikir wis suwe ora ketemu pisan mau nyusake pikir cari banyak doke batul keri siji tolak jahit nak jahit jatuh jahiti kuntul cari banyak doke batul keri siji
sapi siji dadunge telu dadi prawan aja metu bengi mengko mundhak digondol gendruwo Tola caedi untuk cari banyak doke batul keri siji tola caed na caed tola caedi untuk cari banyak doke batul keri siji awan-awan kogole cangkre waduh gede ana ulute dadi prawan aja seneng dilre mengko mundhak ketoto liyane wis tul jenak lab, kena. Jan, imike siji mau cek kan. Koclok tenan. Piye tol jenak piye? Piye lagune piye? Atol enak malah do rembugan. Piye. Wis ya. Heeh. Piye Mas Nur? Ayo piye kok aku ora genah e. Ora aku menangi montolan akeh poli iki. Wah iki jenenge rodat monol grajak kok. Ana sing ngomongi aku meneh. Cak, montolane 19 20 ro sampean edan. Edan. Sangar to? Nandake lek kompak. Oh, kompak. Aku seneng edan. Ya Allah. Ya ana wedoke barang. Iki masih gek isih SD kelas 6. Endi SD kelas 6? Aku iki ngarep dhewe iki apa? Heeh, ngarep dhewe ya ndah. Heeh. Ya ngawur. Heeh. Disiapke. Yo, wis assalam ya wis. Siap. Siap. Rada mundur. Mburi selo soalé. Heeh. Ya maksude ora mundur kabeh aja. Heeh. Piye? Sabar, sing sabar. Ya Allah ya. Ya Allah wis tekan kene aku. Ya Allah. Alah keri-keri. Kok malah keri-keri barang ki piye? Mati selentik. Karo mbane disentik keri. Wis, yo jarake 1 meter 1 meter yo. 1 meter. Mburi kebaki. Mbah ora ngono kuwi. Keri apa? Atole jae nak ora mentel ra kepenak. Mlaku timik-timik munggah kasur kae-kae no. Oh ngono. Rawani terus ki ta kowe? Ora. Enggak saru kok ya. Aku yo ngerti nek wong kene ngendi ki nglawisan. Nglawisan. Nganu. Larisan, Bos. Larisan. Oh, larisan. Heeh. Terus nggon pondok. Ya wis. Ya muga-muga dusun Larisan diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Ya do amin to, Bos. Heeh. Muga-muga desa Larisan diparingi lancar rezekine. Amin. Elah, Jan. Sing urung duwe bojo lek dang duwe bojo. Amin. Tau tetep banter. Sing duduk. Sing mbah aja. Ya wis, sing duduk mek lek duwe bojo. Heeh. Sing duduk sapa, Met? Ayo kowe kuwi kok. Ngene ta? Ya wis, ya aku wis. Heeh. Wis, saiki do joget. Aku tak ndelok. Heeh. Lagune apa, Met? Lagune apa, Nduk? Nduk, lagune apa? Jan iki kaya bojone aku mbiyen. Hedian tenan. Berarti cilik ngono kuwi? Ora irunge bangir. Heeh. Cilik. Heeh. Ya pas. Oh ngono ya, ora apa-apa. Ndek saiki kaya bojomu mbiyen ora? Alah nek iki kok mantane. Oh, kok mantane. Edan ndek bojo ndek mantan. Weh, halo. Heeh. Le. Kok mal madhep rono. Halo. Yo. Lagune opo kok aku ora geneng kok? Aku yo lagu. Oh, wajib ngaen yo. Wajib. Oh, alah kowe. Ayo bragonco. Kok duwetan, Mbah? Heeh. Ya ngono kuwi. Heeh, dajal. Ayo bragonco. Ngawerono kae bakul ojek kae. Oh, ngono. Mah iki mek amaroi bakul ojek ngono. Heeh. Yo, Mas. Ya yo. Ayo bragonco. Ngawerono. Rukune Islam yo iku 5. Sadat loro
bisa sira kalawan ngaji kaping pintone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa dina kerina manyajawi kami kalau kami namanya selami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran kayak apik muridnya pakai sing dhewe iki tapi muridmu apik lep anjaluk apa wong kuwi lek yo njaluk ibuke kon jajakke kok iya Mas nggododok dilongi base sithik Mas. Nggododok base dilongi sithik. Ya, tukang lagu gimana ya, Mat? Yo. Yo Mbah yo. Ting larisan. Pupur lan kincuk nambahi ayu akeh priya segandrong sliramu najan aku ngerti sliramu kembang arum dalung saka kulino tresnaku ana pengen ngentaske kowe saka ino senajan diomong tangga dadi kucingan ning kanca tresnaku rak luntur kanggo sliramu pastiku urip karo sliramu jodoh kuwi saka Gusti manungsa sing lakoni aduh Gusti Maha Kuwasa mugi pirsa paring pirsa kersa maringi pepadang tresnaku lan tresnamu tresnamu lan tresnamu tresnaku lan tresnamu pupur lan gitu nambahi ayu akeh priya sing kandrong sliramu najan aku ngerti sliramu kembang arum dalung saka kulino tresnaku ana pengen ngentaske kowe saka ino sanajan diomong tangga dadi kucingan ning kanca tresnaku rak luntur kanggo sliramu kabeh wis pancen pastiku urip karo sliramu kuwi saka Gusti manungsa sing lakoni aduh Gusti Maha Kuwasa mugi kersa paring pirsa kersa maringi pepadang tresnaku lan tresnamu tresnaku
tresnaku lan tresnamu. Kelep ora ketok nang mburi. Heeh. Lep ora ketok to, Lep? Ah, ora ketok kok. Piye? Heeh, didungani Pak Klep. Ben udane njuk terang. Aku mbiyen wis tau ndongani. Piye? Sing mare Mbah Kaum. Mli piye? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kil kil. Apa kuwi? Udane ben lendang nyemingkir. Oh, ngono. Heeh. Wis ya udan ke berkah Mas. Amin, alhamdulillah. Ora apa-apa mbek-mbekno saiki udan. Oh nggih, oh adan. Ya, adan. Adan le. Ya. Anak buah jagong. Dodor yin mergo asar. Nggih. Khususnya warga Kelarisan, pemudanipun pertanda hujan makin bersemi, makin maju, bersatu padu, lebih jaya di udara. Amin. Lagunya apa Mas? Wajib ngae. Oh lagunya wajib. Ya disiapke kok. Disiapke dulu. Jak kepiye? Arep ungkur-ungkuran arep padep-padepan. Komandan klepone iki gitu. Jo, saiki wis. Yo, siap gerak. Hadap-hadapan apa iki? Oh, hadap-hadapan. Santai wae, hadap-hadapan. Nah, santai wae, iki udan. Hujan masih air. Dan dia tapi masih dia milik orang lain. Kayak Johar. Ya wis. Yo, Iya siji neh kata-katane apa meneh? Siji neh aku urung krungu e. kata-kata. Ayo iya. Gawe desi. Heeh, ge desi. Jajal. Heeh. Piye? Ngombe kopi nang isor wit waoni. Masuk. Jo. Asik. Suwe duweni. Hah? Tapi masih tiga rapi. Jeru lek. Ya. Apa? Dipuji tidak akan tumbang. Heeh. Dina tidak akan terbang. Heeh. Dimut kering kering kering. Oh, aku mah tekak kuwi barang ya. Kowe malah keri-keri. Heeh, angel lah. Lanjutke ya. Yo lanjutke Ya. ojo mepet yo. Ya. Lagu Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Aja lirat yen durung rusak bodomu. Aja lirat yen durung rusak bodomu. Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngangin lanang wadon lurung ilmu. Aja liran yen durung rusak bodomu. Aja liran yen durung rusak bodomu. Rabi kuasale ya gawe wana. Rabi kuasale ya gawe wana. Namung sunar nulungi mareng sembayang. Namung sunar nulungi mareng sembayang. Nulungi mareng sembayang. Pisan meneh Rabi kuasale gawe wenang. Rabi kuasale gawe wenang. Kinamo sunar nulungi marang sembayang. Kinamo sunat nulungi marang sembayang. Nulungi marang sembayang. Ya, hes. Madhep-madhep meneh. Ya kayak lagu sing rada penak ndike, terus selawatan ta. Alah, apa kuwi ya? wis ora kuat kuwi. Heeh. Bagi yang pelep. Heeh. Mereka ono anune. Ono pendorongnya. Aku
sliramu. Mau kan wis to kuwi. Mau wis lewat. Nah, Iya. nah, Wis kok. apa? Oh wis. Apa wis ngono ta? Oh, Janjane iki mau. Salahmu salahmu dhewe. Ora nyalahke kancane nggih Mas Nur. Lagune siji Mas Nur. Apa? Aku ngerti. Apa? Janjane. Alah, kowe baleni meneh. Njuk maksudnya sing Padha wae. Ya. Ya wis, manut sampean Mas Nur. Ya kuwi ya. Wis teko manut ya, Ya. Bos. Seko siji dikit. Iya. Adik-adik, manut ya lagune ya. Ya. Doni Mas. Ora ro. Ya iki kan diresapi. Ora ro anu. Senan topi. Rungake Dek Tina. Nek putus ro cowokmu iki ora usah terlalu lama Kaya dicetake to Mas Nur. Kok dicetake ngono Ah kuwi. iki mau cerita nih. Aku ki terus putus ya Mas. Iki lara. Ya ora. Mapaneng kedaton ati enggal son kandeng astaku son piniji dadi sising ragaku. Dodoke siap dah kaum. Doni Mas jantung atiku tresnaku mong lamunan sambung nyawang indah esamu gawe sangsamatiku jane sun tresno sliramu ananging ati mangumangu kalayo enggal gandeng astaku ngronting kasetyatuku deni mangasira kang sonan tepi mapane kedaton nati enggal son kandangan astamu sun piniji dadi sisi ing ragaku. Doni Mas senantu janjimu kaya kedaton atimu pancaloku aja citrae ngejanji among karo aku nganti tekan ning pati jane sun tresno sliramu nanging ati mangu-mangu enggal kandangan astamu ngronce kasetyantu jane sun tresno sliramu ananging ati mangu-mangu enggal gandeng astaku ngronting kasetyantuku deni mangasira kang sonan tepi menging kedaton ati enggal son kadang
sisi ing ragaku boyong aku nek kedatan atimu panjalaku aja citra ing janji omong karo aku nganti tekan ning pati omong karo aku nganti tekan pati ngono lep klep iso lep Danima iso jajal piye met Danima asik sira sonan tepi ya kuwi Mas ayo kowe iki kaya arek jikok BLT to napa to kiye lho do ngono heeh ya disiapke wong sampean pemimpin kok ya siap gerak Heeh. kencang depan gerak ya rada kaceke yo heeh dilandutke ndike wae lep ku nak selak sore ya Buri kan selak sore yo rada mundur rada mundur ora ngene heeh sing cowok rada rene sithik sik siap gerak kencang depan ya sing sabar alah bahasane metu heeh iki anake sapa ngono piye iki ro aku ngece iki mrene piye lek kete piye iki anake wong wah ya bener iki to mesti anake Solikin kin anakmu kin ya ta ya anake aku ngerti iki anake sapa kuwi iki anake Sudarsono oh Sobri aku ngerti nek sing ayu iki ya sapa anake Suparno ono wae kok sampean kok nek iki anake Tompel ora sampean kok apal kabeh to oh aku wong Klawisan aku kenal kabeh kok cah kene oh cah kene heeh dadan nek cah kene lagune apa bar iki lagune heeh apa le apa oh Bapak Diwatun heeh yes mafailatun ya loro-loro to kowe ro iki heeh iki ro iki heeh iki ro ya wis pas to ya digawe piye adep-adepan kok ya sing raine ra karuane lho ya siapke sik aku tak delok ajal mafailatun do iso apa ora adep-adepan gerak tontone ya heeh sa weh adep-adepan anake Solikin ki jan adep-adepan iki meneh mah adep-adepan adep-adepan mau ukur-ukuran yo mafailatun mah lur heeh mafailatun bojone to ani yo mafailatun mafai assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi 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 ya Irfan dironce-ronce kembang awangine mubya gumilang aja sira menga-mengo
miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mubiar gumilang aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lakae kang sakeca urip pira ning alam donya luwih becik ora kena samaya. Ya Irfandi ronce kembang wangine mubiar gumilang aja sira mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfandi ronce kembang wangine miturut dawuhe pangeran. Monggo langkah ingkang sakeca urip sira ning alam donya kowe uwing ora kena samaya. Wis to mlebu to iki? Heeh, sing mburi krompiang ngono ya. Ganas ya? Kok galak to ya? Heeh. Ora mlebune apa jaranan apa-apa. Hah? Jaranan. Hah? Muga tresno. Lagu apa? Muga tresno ngawur. Jaluk Megah Tresno. Mbok Ora jaran- sampean ki udah seneng mbok Megah jaranan Tresno. ya. Cidro jare Mas Nur. Aku tak ndelok sama lek ndelok jaran. Ya. Iki Ayo anak sikit solik saka seneng- siji. Kayak Ya wis yo, sae Mas Nur. Sepenting Ya. mlebu Mas Nur. Wong udan nih. Siji. Megah Tresno Mas Nur. oh kuwi. Udan apa? Janjane iki mau salah sapa Jajemane ya. kok nganti sliramu megatake tresno. Ora mek ganteng tok jeblan suaramu ya apik. Ora Oh, Mas Bendo. ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Do. Mas Bendot ki iso ngerti Megah Tresno. Yen kelingan Kisahku kuwi klep. mar siramu wong ayu. Kaya rinu cedro ning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon napa saikine aku iki katon napa. Kesemono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ngira yen sliramu citra ninggal krama masling karo priya liya. Janjane mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget telokangsa. Wong ayu mong walengku marang sliramu aja tega welas putra putrimu. Aku ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa.
sliramu wong ayu kaya rinu rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa desemono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya aja teka welas putra putrimu aku ora guna mapa turku jiwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa aja teka welas putra putrimu aku ora guna mapa turku jiwa wis tak trima pasrah marang kang kuwasa gedhe semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira apa turku jiwa ninggal krama milih karo priya liya janjane iki mau salah sapa nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nalongso terus turun kowe terus ayo tabuhi terus disawab penonton kidul kae apa manobala dewa pakanane apa neon Jawa
ayo para kanca taat mring agama supaya urip tantra bisa uga mulya kidul kae apa manuk dewa panganane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya kidul kae apa manuk dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taat mring agama supaya urip tantra muga mulya kidul kae apa manuk dewa panganane apa onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya wis napa wis tak Wis, kira wis, aja ah. kuat wis Wis Mah Nur. heeh Aku umur 38 Bro umure 38. anger tuku gek Kowe kurangane lho. Aku kergo terus. Heeh ora apa-apa. Ya ambulan. Ayo ora bulan kok engko mlebu njuk ngunjuk-ngunjuk kan ngono. Oh, lho ngono keterangane. Oh, ngono keterangane. Ya engko tak jaloke Mas Soe apa sapa Pak Jamal. Sapa Pak Jamal? Ah mau sik ngubungi sampean sapa? Pak Jamaludin. Kok Jamaludin? Heeh. Apik banget jenenge. Ah, iya. Meni piye lak akon sampean meni piye? Njen ngapunten niki Ah, ah. cakelep. Nggih. Heeh, njuk meni piye? Jing dinten Minggu siang saged bantu mboten? Heeh, njuk bantu apa ngono? Bantu napa niku asah-asah mboten? Oh, ngono. Berarti sampean iki asline kon asah-asah. Ya aku asah-asah tetep tak lakoni, Mas. Ora apa-apa. Ya saiki pamitan karo Ya, Bapak oke. Peksa sedaya, heeh. Nggih. Sik ambekane tak nganu nih. Heeh. Nggih. Nggih mekanten wau seni rodat mondolan saking kadang-kadang rimba topeng ireng napa nggih? Topeng rimba. Topeng rimba. Heeh. Ragil Putra. Heeh. Nggih. Mbok bilih enten kelepatan kula cakelep kalian rencana-rencana kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis. Heeh.